Assalamualaikum cah, gaya awakmu sing pecinta pedes iki lho ono jajanan enak sing wajib kok jajal cah, jenenge seblak prasmanan cuan sing ono ning Pertigaan Buduk cah utawa ning Jalan Raya Takeran Mangu. Ning kene regone murah-murah cah, per toppingane mulai 1000-an tok. Bayangno to di jaman indis ekonomi ngene, perseblakan iki jek ono sing per toppingane mulai 1000. Ya ora jajanan mantep yo to bagi awakmu sing pecinta pedes. Ojo ngaku-ngaku seneng pedes sik sadurunge njajal ning kene cah. Seblak cuan prasmanan iki cah yo menyediakan dine-in alias makan di tempat. Nek kene panggone iki resik nyaman. Bukake mulai jam 10 isuk sampai jam 09 bengi yo cah. Dadi iki iso menjawab kapan ae awakmu pengen jajan pedes. Nah ning kene awakmu yo iso request seberapa cocoke bumbu karo sambele sesuai seleramu. Wis gak usah kesuwen cah, ndang langsung digas sae yo.